Bejo-bejo no, Endi? biji salake. Benjo-benjo. Koyok telo no. Enggak. Duduk, Yuk. dadi mek rupane tok. Heeh. Mangan dong. Dadak duduk. Ya, enggak. Untungnya burin tak. Sainem nganu kita biji salak. Heeh. Lebes. Bunggarangan sih. Untuk garangan. Kayak jenenge caken tok kan. Sing jenenge cakan tok, jadi jenenge bukan tok. Sing minggu pongkor ke pas pejabat Tapi ijlik. kurang molor. Lah pejabat ijlik tapi kurang molor. Iki kakean apa? Manune iki gak kan. Gula abang. Apa nih jenenge iki kurang. Wae iki gak dikei larutan tepung beras karo ketane iki gak dilarut niki gula. Dadi Bukan Beb. Iki kakean bijine tok. Jenenge iki lho. Gak enek. Mana? Untung pada gelem. Gak patah enak. aku enggak pati demen kok ngono. Lah wae daripada wae penasaran apakah biji Wes $15 larang gak enak. karan cilote mang. Urung mau rasane. Sing mending nyawang daripada nganu kuwi mau, kuwi aku lebih selera karo cilote mau. Aku pengen jenang grendul nang Indonesia ono kae. Kan biasanya mesti ada biji-bijiane. Jeneng gendule mbiyen kan nganu Beb, Gaplek. gawe tepung gaplek to. Heeh. Bijine ra enak, enak bijimu. 6 hours later. Piye, Cuk? Iki lho, aku ki bakulan apa ya? Bakulan nggih mutih nek kelek karo selangkangan. Selangkanganmu sing ireng-ireng ngono kuwi tukokno iki lho. Tukokno obat. Iki yo. Obat iki mujarab, terus tur wangi, terus wangine iki sedina ngono lho. Iki mbok menawa kowe anu ya pas order saiki iki enek 3 rasa, enek sakjane 3 rasa tapi nang jero iki lho saya skin lho. Iki lek awakmu ngecek yang keranjang kuning iki mesti anu entuk murah ya, entuk murah iki biasanya iki murah telu ngono sitoke mek 15.000 iki. Murah lho iki ya. Kelekmu ambune iki wangine iki tahan 1 hari. Lek sing iki sing wis tak gawe ya, ambune kembang-kembang enak. Tahan ya sapa ngerti lek bojomu klamut-klamut lakang ambu-ambu lakang wangi, sumpah wangi iki. Lek sing iki aku urung jajal. Sing warna iki lho apa iki? Sing sweet powdery. Wangi juga. Wangi iki ben kelekmu ki putih ngono lho ben ora mambu. Tapi lek nyemprotne sing akeh yo. Terus nyemprotne sing akeh wangi. Piye parfum barang. Lek arepe tak semprotne nggih lakang kene piye yo. Wis seneni lho. Ngelakang ora iso disepil, guys. Ora iso disepil yo nggih lakang yo. Cuk ngadi-ngadi. Wangi iki wangine tahan wis sedina sampai engko bengi iki lek urung mau sampai mau kumbah ya. Sampai mau kumbah iku wangine tuwahan. Mergone aku ki wis gawe cuk ya. Jadi ngene lho cuk ya. Bojomu, pacarmu, kelekmu dhewe iki nggih cowok cewek cocok ya, nggih cowok cewek cocok ya. Iki wis mengandung apa nih tawas mengandung tawas jadi iso memutihkan. Lek nyemprot iki sing akeh aja dieman cerit iki regane murah iki, hargane murah banget ben kelekmu ki putih ya cuk ya, selangkangane putih, kelek putih. Tapi saya nem di gatal-gatal ini nang Hongkong ngono. Cek ranjang kuning ae guys, iki murah lho, sijine iki lho mek 15.000 15.000 lho cuk ya, iki nek wong iki rumatan pacarmu, rumatan diri sendiri ya toh.
ben tetep wangi. Cowok harum iku disayang cewek bolo. Apa nek saenem ki lek nek cowok harum nemplok kaya cecak tak omong ngono, nemplok kaya cecak lek nek cowok-cowok sing harum sepanjang wangi. Ndang di check out.